lah. Kok apa toh, Pak? Ngurusi mano, woi. Lah pe lapo neh tunduk, Duk. Ngurusi mamamu ora ning omah, ndak pe ngurusi tanggane lho. Hah? Besar nih, Pak. Jadi ini kenapa tuh, Duk? Pengen tani jeli meneh. Eh, toh, Pak, lu sapa neh sing dintani kuwi tok. Kowe sanu. Tak mlebuse, Pak, temadian. Mangan awet cilik tekan tuwa ora bosen-bosen toh, Pak? Pak. Ini sapa, Dik? Sing jelas orang ngenteni harapanmu, Mas. Kondote. Wis cukup tahu aku, Mas. Tahu apa kowe, Dik, tentang aku, ha? Wis cukup tahu, Mas, nek kowe garangan. Kondote. Wis kono-kono, Mas. Kono lho ngapeli selingkuhanmu sing jarene seksi aku, ayu aku, cantik aku. Iyo. Combrote, wis putus aku, Dik. Urusanmu, wis kono-kono, aku arep ngenteni pacar baruku. Combrote. Sopo, Dik, pacarmu, Dik? Hah? Sopo? Kepo. Jelas, kepo banget. Wis kono-kono lah. Iyo. Ya wis, Dik, semoga. Semoga apa? Semoga kamu jadi milikku lagi. Lumayan, Mas. Ya, sayang. Celah panas kok. Se-se-se, Mas. Jalan apa, Dek? Masuk jalan-jalan gue mantor kuwi meneh, Mas. Yo, no, Dek. Duwene iki kok. Masuk wis ayu ngene mbok temak nang mantor kok ngono, Mas. Satria wae tak tolak kok. Wis to, Dek. Kuwi tetap tenang. Kondisikan, era. Kok ana es dewet? Hah? Tenan ya, Mas. Iya, ya wis sayang. Gini gila, mana mati barang. Loh, eh ra, mogok ra. Sabar toh, Dik. Sabar. Halo, sabar ngarep surat. Kok telat lo? Pret gemu piye? Apa ya, Dik? Nyatane koyo ngene. Alah, Mas,
mas ngene iki aku rugi to nek ku dandan malah montormu mogok telah dalan. Ya wis mas diwangi nonton wae yo. Enggak deman. Wes mas, mas ngene iki percuma to nek ku perawatan malah mbujak panas-panasan ngene. Mas malah mantore mogok. Lah mau tak jagalikan mo. Malah koyo ngene entukmu. Ki mantore. Pantes lah macet. Wis ayo numpak aku wae. Mau saya ayo ngene aku numpak motor. Ayo. Lah terus kok jane ngene. Ah tinggal kene. Ngono kok mbok tanya. Jadi nek kalau gue drop apa? Aku udah apa-apa nih. Ah ngono lho. Raya lek, motor lek, ora pantes wae nganggo dinopi. Ya wis mas, hubungannya dhewe tekan kene wae. Matur suwun wis ngejak aku panas-panasan. Tapi dik. Tapi dik, tapi dik, tapi dik. Sono ra ya, nyampah. Jangan mudah jatuh cinta. Cinta itu kejam. Banyak kawannya manis. Biasanya akan berakhir tragis. Dan jika kamu takut jatuh cinta, lebih baik kamu diam saja. Karena kalau kamu banyak bicara, pasti kamu akan tersiksa. Ya Gusti, urip enak bae. Lah, pangopi ngopangopi. Yesus. Aku sing ngomong karo manajer. Tapi niki kerjane kula, Pak Bos. Ya sing tak gentenane wae ra apa-apa. Sing penting wae tilik mulih kampung. Nyuwun matur suwun, Pak Bos. Iya, iya.
kafe dong. Kafe mas, ini jenisnya kafe apa ya? Ini jenisnya kafe Emerald Food and Dream. Menunya lengkap, komplit, tempatnya nyaman. Ada, kang aku itu manajer nih gini. Tenan tuh ramai. Tenan tuh lu. Lah aku pesen apa kafe nih gini? Oke, aku urusannya. Eh saya linjai saya. Linjai ini. Lah iki tempatnya nek daerah ndi to, Mas? Iki to ning Desa Panjunan, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak, Kota Wangi. Makasih ya, Mas, wis ngajak aku. Makin cinta karo kowe. Iki terus piro, Dik? Wis pesen apa, Dik? Iya, Mas. Pelayan. Kenapa, Mas? Ini bukannya mantanmu, Dik. Loh, saya ini jadi pelayan nih gini. Loh lagi. Apa kabar, lu? Baik, Mas. Mau gue dipesan, Mas. Sera, coba susurah. Ini kita kena gini. Gini. Wes, tau rasa kesusu. Wes, butuh mu linggi nih gini, Ra. Pengerti aku mangan karo nopi. Kok gajimu tak bayar ning kene, padha karo pelayan ning kene seminggu. Mboten, Mas, matur suwun. Sombong kali kau, pangkat pelayan sombongmu koyo ngono. Emang kenapa, Mas? Nek kerjaku dadi pelayan, ana masalah? Jelas lah, masalahnya aku wingi salah milih kowe dadi pacarku. Untunge wingi wis tak putuske. Dadi aku ora pacaran karo pelayan. Rungono wi, paham ora, Pak sampah. Ora apa-apa, kecuali dadi pelayan. Sepenting aku orang ngetana duit wong tuwa. Kowe nyindir aku, tak pecat iki le. Trimane dadi pelayan nek sombong. Kowe ngerti apa ora pacarku iki kangane manajer ning kene kok. Kowe nara gelem ngambung sikilku saiki. Aja takon aku nek kowe dipecat sama kape iki. Kata sombong, Mas. Di atas langit, masih ada kera sakti. Emangnya kakakmu sapa? Sunggokong? Hah? Cetekon, Mas Sunggokong. Salah. Mas Hirmawan, manajer ning kafe Emperan Food and Drink iki ning daerah Bonang Panjunan sing terkenal iki. Beh, pedi wae ra? Selagi aku ora salah, aku ora pedi. Ya jelas kowe salah. Kowe wis ngejar ikut aku ning kene. Kowe ora kudu nganggung skillku iki to. Kelar hidup lo. Sombong men kowe. Emang bae rawane ngomong kono karo aku kok. Iki. Pangkatmu ya apa? Kok ngundang Mas Hirmawan, Hirmawan. Tak telepon ki piye we? Telepon wae kok rene wonge. Lho, nganteng. Oke, tak telepon ki. Aja takon aku napa iku pecat saka kafe iki. Dang minta maaf kono daripada ngerosok we engko. Sebera ketemu malah sombong we, Dik. Jelas, pacarku wae duwe segalane kok. Kangane wae manajer ning kene. Gini, wae nyesel tak putuske. Wae mau ngejak balikan aku. Sorry, Mas. Levelku ra kowe. Sombong men kowe saiki iki. Halo, Mas. Rene ning kafemu saiki. Ana sing rese karo aku iki. Oke, Mas, tak tunggu. Mutiar kowe. Delok kas pecat. Kenapa gini? Gila mas, pelayanmu resi. Bos? Loh. Sampah kok ini mengundang bos mas? Diam! Pelayan-pelayan gudulmu ini. Ini berarti ini. Ini bos besar yang di kafe yang parent food and drink. Yang benang ini. Tenan pura mas. Maaf ya bos. Maaf bos. Merasa sombong di atas langit masih di langit. Jadi jago sama kamu ya. Oke bos, kurangnya bos. Bisa ini. Maaf ya mas, aku nyesel biar wis mutusno kue. Saiki aku sadar, aku pengen balik meneh karo kue mas. Sorry dek, hati-hati di TVC umum. Saya bisa balik-balik sama karemu. Oh iya dek.
sorry deh, level aku saya kira kowe. Saya kira level aku ibu. Sayang. Yeah.